Kowe
Chandra Basuna emang luar biasa. Nggih. Agemake mboten niki, Pak. Ose. Nggih, niki ibu-ibu Pawasri monggo. Lagu aja, Bu. Lagi wong seragen lho. Bar iki apa ayo? Lanjutke. Ning opo sliramu tega ninggalaku kaya tanpa dosa atiku Monggo Mas Dodo. Gusti kula nyuwun ngapura Chandra Pesona Pawasri bergoyang sini Bu monggo ibu Ayo ora usah isin-isin Bu, ayo Bu. Wong ayu sing katresnani arena wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Nadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rena wengi tansah ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati umbo gawe lara Matur semanun, bablas napa niki, Pak? Yuk Mas Wis jarene apa? Kowe apa? Kowe apa? Mbak ditunggu lagune napa? Yuk lanjut apa aku? Pak lagune napa meneh? Bablaske napa? Pring kuning Masis. Pring kuning Nggih. Masis nggih. Lanjutke. Yo tuting apa selanjutnya? Ayo. Ning opo